usahane tambah gede, umat tambah seneng, semua mencintai, memuja, memuji Rasulullah. Krana Kanjeng Nabi akhlake apik, wonge seneng tetulung, lembah manah, sifat-sifat baik menempel dalam diri Rasulullah. Solihun. Tapi begitu menginjak usia 40 tahun, ketika beliau mendapatkan wahyu SK kenabian turun, beliau mulai berdakwah, ngajak wong-wong ninggalke berhala, menyembah kepada Allah. Mulai saat itulah banyak orang-orang yang tadinya memuja, memuji, berubah menjadi membenci. Mulai saat itulah orang-orang yang tadinya mencintai berubah mencaci maki. Itu resiko perjuangan. Jadi jenengan kudu paham, Pak. Ketika jenengan itu menjadi orang solih, solihun, itu pasti banyak orang yang suka. Wah, wonge apian, wonge lembah manah, wonge seneng tetulung, wonge jujur, wonge kabeh wong seneng. Solihun. Tetapi ketika Anda itu naik derajat menjadi muslihun, orang yang memperbaiki keadaan, pasti mulai ada yang membenci, pasti mulai ada yang menghujat, mencaci maki. Mula leres dawe Rois Am PBNU Mbah Kiai Sahal Allahu yarham. Mbah Kiai Sahal nate dawuh quote yang terkenal nih, kalau Anda ingin menjadi orang baik, cukup diam di rumah, maka akan terlihat kebaikannya. Tapi kalau Anda pengen menjadi orang bermanfaat, keluar dan bergeraklah, meski akan banyak rintangan, meski akan banyak godaan, caci makian, teruslah berjuang untuk menjadi orang yang bermanfaat. Khairun nas anfa'uhum lin nas. Kanjeng Nabi niku Masya Allah, Pak, begitu dakwah, wong-wong niku do menghujat, mencaci maki, membuli nek cara saiki. Sampai pamane wau Abu Lahab niku sanjang, Muhammad tak kandhani le, aku ki pamanmu. Iki wong-wong sak pasar ki do gremengi karo kowe. Pripun to? Kowe iki mbok ora usah dakwah, ora usah kampanye, bakulan wae lah, bisnis. Wong-wong ki dadi do mlayu, do serik karo kowe. Wong Mekah ki wis mapan. Nyembah berhala ki wis kepenak puluhan tahun kok mbok rubah. Cah anyar kok ngrubah tatanan kowe. Wis bisnis wae Muhammad. Kowe butuh modal piro sih? Kae nang omah ana duit 5 peti. Dinar emas, dirham emas. Jupuken Muhammad gawa bali kanggo tambah ngedhekke usahamu. 5 peti Muhammad. Syaraté siji kowe leren le dakwah. Kanjeng Nabi mireng niku namung tangklet. Pinten peti Pak Lek? 5. Pek-peken kabeh. Jawabe pripun? Di ngapunten teng griya kula tasih gadah 20 peti. Dadi gagah ngoten niku lho. Gagah dadi umat Muhammad. Kanjeng Nabi ki ditawani 5 peti isine emas ditolak.
Lah umate kadang ditawani 50.000 kentir kok saiki. Ngono ngaku dadi umate Kanjeng Nabi lan ngarep-arep syafaat apa ya patut ngono kuwi Bu. Wah, kula wis Allahu Akbar mantep nderek Kiai Hanif Ismail pokoke. Apa dawuhe Kiai Hanif kula nderek. Nderek ulama. Begitu ana sing kula nuwun ngeteri 100.000. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Nomor pinten niki? Oh, ya wis bablas. Ah ya Allah. Mula ekonomi iki diperkuat kok kudune iki. Kudu diperkuat, Pak. Ben ora do miyar-miyur ngenten niki lho. Berjuang niki lho. Setelah itu dibujui duit ora trimo, Kanjeng Nabi niku Pak dicaci maki, dihujat, bahkan ketika datang ke Thaif dibandemi watu nganti gubras getih. Tapi Rasulullah terus berjuang, terus berdakwah. Sampai Abu Lahab niku mara malih Muhammad pas bar dibandemi watu niku. Wonten napa Pak? Iki kepala suku Mekah iki bar kumpulan. Kumpul nopo? Nek kowe iki angel kandhanane Muhammad, aku ora tanggung jawab nyawamu. Mbuh kowe jek menangi pirang dina meneh urip. Iki merencanakan pembunuhan. Kanjeng Nabi jawab malih, Pak Lek. Wong urip, wong mati niku nggih Allah sing nentokke. Kula mboten badhe leren. Kula arep terus berjuang. Kula sing tak wedeni namung Allah. Oh, bocah angel kandhanane. Angel kandhanane. Dadi Kanjeng Nabi niku berjuang totoane nyawa. Awak dhewe sakniki ni berjuang ora ana sakuku irenge, Pak. Ono kok wis do muntir. Ya